Gending saking Bapak Imam Piyana nggih kersake gending Gerajakan Banyuwangi dados disangoni Nduk ya alon-alon ya ngoten beso beso iya hu ho oh oh iya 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 goyang alon-alon tuh ya Tari Gandrung Banyuwangi nggih loro cacahe nggih sing situ ana ning Tengger nggih durung balik nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Egi utawi Bapak Farel Ibu Egi utawi Ibu Farel sekeluarga nggih Tari Gandrung Banyuwangi kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending mama tapi saderengipun disukani gending nggih niku wau dereng diceluk wis metu nyumping dhisik mama nggih nggih matur sembah nuwun nggih Mama Tari Gandrung Banyuwangi
disukani gending-gending mama niki wonten pamundutan gending saking bapa buat Jurajan nggih ngersakake gending no cornoan mama nggih dados. Iya mama. Iya mama. Acar no mama. Nggih. Ya, kok parah mama. Bapak buat Surajab ada si Oge. Arya. Oge ngaraya. Oge penjat mama. Beda apa ma? Saben arema nyodoro Bun karo nyodok mama. boden pancen terus Iya. dikata terus terang Cek salah sangka Bulakun perak jeli Tak usah GR Polan dati kaseratin kau beden apa Beda apa boleh mama? saben arema ngecep gunting Gebe cokor mama. boden pancen seneng Iya. dikata usah ngaleng Polan datika Cek pancen neser Cek gula iya nek sereng kau nak Bukten tambula Saben arek jaga jago tantra aja ke ngakeh ya Sampai jaga mama jangan aja ke engkau Kok nyari binian boleh larang iya menang nyarek kau nyarek iya Iya toh mama tak kaget mono sih nyarek Lari ke bapak buat Surajab lah ya Aduh asarongan mama Aduh asarongan Iya ayo. Gampang melati Iya nek Ike baino mano Ya la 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 Are tiga Ih, mantap si Bandung Gempeng mawar Tonggu tengah lorong Gula tak entar Hingga miko gerong Nganangku Iya mama Ike baini kering Ya la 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 Ikan mondu Aduh mama Sapi alirik Beras merah Melela semen Gula tak entar Aduh mama Aduh bener apa dah Sampai semen Ya bener apa Saben arema no jono Kun karo nyorno mama Kono bangken tolo Tiga terus terang Cek salah sangka Bulakun perak jeli
ela semen bulan tak entar. Aduh mama Pada balen maksud klesen. Ayo ngadeg maneh nggih. Niki tasik wonten pamurutan gending saking Bapak Slamet Mita nggih, saking Sumber Jati ngersake gending Toman-toman nggih, duet malih. Dados Mama Pada apa lek Joko? Maduraan melolo. Iya. Mak lebur ya mama. Aduh jalan toman kaki mama. Joko tak tau menah. Letu wajah gendaan melolo. Oh nyaman dia lek. Kompo yang lebih nyak mama. Iya, tak kopi sepolo. Ah sepolo. Iya tak apa-apa mama. Ayo mama. Teman Iya. ati bini ngokau bujangan. Ki bujang mama. Tak buduk. Teman ati bini ki apa jaran. Ambu tak pacaran lah mama. Teman ati bini ki selingkuhan. Ambu ambu. Teman nyaman ati bini ki nyare abongan. Toman endik laki ngaku bujangan. Jaga tangan ke bujangan le. Toman endik laki apa cara? Aceh nyaman. Toman endik laki selingkuhan. Pancen toman Mbak Yuli saben arek nyari apokan. Hei! Oreng laki kak. Aduh, sampai payah mama. Sajen saran. Iyo, iya, iyo. Pacaran selingkuh yang kebiasaan. Iyo, iya, iyo. Oreng bini saben arek masajen sarah. So apa cara selingkuh yang biasa. Tak ambu dikasih ala kok dosa. Tak romasa sanonong saja tua. Sanotoma sajen sarah. Apa ajaran selingkuh yang kebiasa. Tak ambu dikasih kebaik dosa. Tak romasa sanotoma sajen tua. Toman-toman nggih,
pamundutan gending saking Bapak Slamet Mita nggih saking Sumberjati nggih ditambahi sak gending mama niki wonten pamundutan nggih saking Bos Muda ngersake gending Kembang Kiwa dados bersama setia kawan original saking dusun Kali Bebe Bapak Jai.
Kambang Kiwa nggih pamundutan gending saking bos muda nggih menika gending ingkang telahir utawi pamungkasing gending amargi waktunipun cukup nambah nuwun dumateng Bapak Egi utawi Bapak Farel sesarengan para derek-dereke nggih sampun miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari gandrung Banyuwangi nggih ayo nduk nduk barisane ditata nang bali nang panggonane yo